Gak, on lawe tak pas kabeh timbang sing klelet meneh terus iki lek kok ngono. Ya tek mungko wehno. Lah iya. Lah iya ngono ini oleh ngepas apa? Aku gak iso. Aku ya gak turah. Dene iki tuh turah sing Lanjut sawang. Ini Pak Bos. Lametan ngene ki turah ya ning iwak Aku sekilo. gak mentolok lek sih. Gak iso. Aku nek tenang nak olah-olah nomor saiki no tiwak Enggak sing ewangi iki tak tukokno dhewe tak kon dadekne. Oke, Oh, gampane ada gitare sing gitu. Dene gak gelem dikuk ya turah esuk ya. Lah iya. Iki ndek. Lah, Kene gum sarapan ndungkut. Elek sih sitok tak wenare. gua ngono juga. Aku iki gak mentolo tenan kok karo bocah karo wong tuwek. Lalah awakku dhewe sing wedang sitok ya pakane ya wedang. Tinggal rumah ning Iki sing seret ngoro ra lek Irman gitu. Irman kan lek Jarwo Toji. Atur ini kon damen kon sembarang. Kerja ning kono. Iya to kerja. Wis iki gane ya arang ke. Dhisik iki nang wong pas omahe didandani saya. Arep digawe ya. Iki tukang Ndek wingi diteri gotok, atin. Gotoke kentara karo tempe lah. Dungetan. Anu apa taten? Gotok pokoknya wis tuku sego Kon pokok. ndek Enggak, rewang ngene badan ndi ora? Digraji pun iki jek rong pang iki gong sempat graji. Wong iki omah iki gitu. Nek gak digraji Kak. Gitu. Graji untuk nek tak pak. Tahun saiki ora sak ember iki. kentara wis. Terus tak suweluki kabeh kan bodol ngene batas gak nyah ada bodol-bodol aku yo ora botok barang aku ora tau botok. Terus tak mbak nih digowo ngene Mbak Suti tak epur. Mbak Suti arep Digawe bungkus kok pecel kalau sore karono. arep yasinan kae kaya cek pager cek melelekan sewengi to. Sak kresek putih. Udah jajan wi. Nek digo Mbak Suti nggo kepangan wong. Sing tak erum tak eton iki padha digotok. Lah iya. Lah aku botok tanggo apa wis oleh sego ngene Mbak Suti barang kok botok. Oh kan botol ngene Mbak Tas maka. Kata wae Mbak Tas. Iku nek Rupa iki kalang kok gak iki. Isine 7 karek. Sing sami. aku karep lepek te tewel Mbak Tun sesuk Kalong pindah. ketok. Aku jajal tak deloke nek nang sing nomah tak pek di situ. So. Yo, itu Mbak. Itu saiki ada kok. 2000 Lah iki aku tuku dhewe kok nggone mantau Mantau. ngono ae lah kedul ya kurang. Oh, Duwe 20.000 oleh kerupuk kers 10. Tak hitung ki kan balik duit tok ta. 20.000 lah kerupuk 10 kaya balik tok. Lah timbang tuku kono balik wong. Ya, ndek ta kerupuke aku takok kerupuke ndek lah tuku piro? Ya 20 mah. Lah none mbok jikok ora, mbok jikok ya wis. Kak, wah aku ya lagi esuk bingung kok. Itu sapa Siti? Oleh piro? Oleh kok 10 tak hitung. Wong jene wong ning kene. Bahkan nek karo dokter ki jane pengen ning kawon. Mambu keluk lho. Ditakokno Siti. Ngono kuwi. Kabeh Siti kerupuke betung ora. Lah kuwi nek pawon. Ngene dek iki ngengkel. Heeh. Jane iki karo dokter gak le mambu keluk. Lah nek ra jajak banyu karo anu raneng pawon terus piye to Mbah nak kaya aku iki iki. karepe iki sing nom iki ben karo Allah. Jawane aja ngebuh ning sing tuwek ngono. Lah Jogjan kok kaya tau ning pawon. Tinggal ngritak rong dino ya. Ayo. Kuwi lho Mbah. Konggone sumiwi. Urung bedhek kok. Biar Ya ben iki lho anune. wis arek lungguh aku. Ya tunggu Arek lambung. ngitung gati. Lah kowe ngowancu jam Lah iya. 15:04 lah aku bungkus kok. Heeh. Oke. Lah padang lho kan imeng karo sing deni. Nek iki kerja aku to kae. Kayak kan ijek kok ijek sak ember kan ya. Lah ya. Bercilik. Sik pepe Anane manduk tak tekune. Oh, karaku. Kok lah aku kok 2.000 mah. Juta Siti apa 4.000 wae. Sebatok. Kelon. Kelon mesine. ning kono Dia tak mau nggo kerupuk. Lah iya, 4.000. Nang gone anu ki 2.500 cah gluk-gluk. Petro. Oke, dengan ane ya. 4.000 wae sih. Lah Apa, Lek? Lek, Iya. rokok. Ya ora apa-apa nek wis digawa. Kak. Ya. Kanggo
Lho tak ecek. Biasa iki tak semua Iya. satu kan. Restoran iki Kena banyu. Nggih. ketok ya ora apa-apa to sing gawa Siti kok. Tar. Kok sing gawa Siti. Lah kono cedak banget. Biasa mana? Hmm. Tar ketok. Lho kok tak takok. Bedel. Lah iya. Bedel. Kita enggak ada lho. Lah Siti sing Enggak ada. kono ora bakal kerupuk to. Heeh. Andingi lho. Ya iya. Tupak. Ora ning kono lah gak nggen apa. Oh gak. Oh ya doh omae Cik. Oh. Lah nek 4.000 kok. Ya wis to. Wis Padha ya. biasa. Nganu kuwi. Aku ora ngerti payu pira to, Ti? Lah nek sing apik nek kan 4.000 lho, Mak. Ngono. Entar aku kan ya apik-apik to. Ya Kepala iya. ditutup. Ben lek kok jero gulung kok ora 2.000 Oh bayang. Oh, Baten iya. nggih. Baten nggih. enggak ngon tak mitun. Lah ku Lah ora setengah padha bini. lah iya. Tak Aku tekok. coba kene bini kan aku Lah kowe apa yang duwe Pak? Alah, aku iki ora tau mepe sekolah ngene iki kula tene yo niku nek gak koyo biyen aku iki kadang. aku ki Tekung kalau tak Tekung karo dasi. Tek anak-anak cilik-cilik. Heeh. Nek mentok ki tak rajang nek kangkung. Wong Tak campur engko nek gelem yo kuwi godhog banyu, nggo ngombe. Lah nek mentok ki kangkung karo dedek. Heeh. Nek kelon sing rada agal ki nek ning Dunggulun Mbah, ki 17. iso iya. Nek kelon ning Dunggulun ki 17 kok. Ya iya. Anu dedek sing Dedek. rada agal. Mentok ki Kuwi yo dedek barang gelem ngewakne. sapa? Kelaman fotone Mbah Suram. Nak, sapa ta jenenge iki? Rina. Anu Wainem to. Sing bakal Wainem kok Yanti. Anake ya, aku lho Yanti gitu. Yanti anak Oh, gedang padang gawani lho. Gedang. Lah itu lho kak tonggonku to. awake malah lompom. Lah sing lanang kok maketan. Lah dhisik nek kerjane ngeretari ya kowe ra. Lah dingeti wajah kok nganggo ireng kabeh tur Mas aku. Lah Anu sido ireng kok piye? sikere iki lho sekikere ngono ki gak langsung. Iya niki ireng ngene mbok sidone Carane kaya panuk Lah iya. ngono lho. Kowe ngingeti ya. Anak aku tara mereng. Yo ngete ora ngeti. Lah iya, Ya dhisik ra dhisik iki resi putih ra sekiker. Heeh. Mulane nek Aku ngirane ki kaiso. ana lho, Mbah. Ning gone mertuaku e gong lho ning Magetan lho. Kowe iki lho gong. Kok Wong itu ki lho ngepeki ndang. Lah kok prei. ngene iki nek gak kumpul karo sutin yo tak arep-arep e sutin. Wong gak ketok ya endi parane. Kok badar Siapa sira ta? Etam. karo sarapan kok gak. Anak lanang malah seneng nggonku terus lho kuwi. Jam 7 jam sore. Aku mah Piye? ngatu jam 5 keras rapat tapi Lah ning omah yo gak ning batore lho. Lah ya jengok dhisik. Ya ning omah gak ning batore. Lah iya. Jengok dhisik. Jajak. Aku banget. Nek Ya, ngene iya. iki Agi, Heeh. Sandra, terus Ajaeng teko jam 8 yo Cik. Ya iya. Besok arep mulai adus. Heeh. Kok dikeki ya terus. Ayo kono Karamalang, ning Karamalang ngecah lanang-lanang kuwi lho nggonku ki lanangan kabeh. Lanangan kuwi. Jayeng ki mendina ning kono. Yo ngewangi duwi apa grendo nganggeng ngono nek awan Lah kene. iya. Kok prei to le aku. Prei Heeh. mendina. Heeh. Lah Masku gak rene to, mboten. Ya ben ngewangi kuwi to, oleh. Iya ya karo duwi ya bentuk rokok e. Saiki wis metu kok. Malah orang iki bledek engko masang barang dijak paling. Heeh. Duwiku kan tukang gawe. Hmm. Meja lemari sing Nang kono. kanopi ning di rumahku kono lho. Heeh. Isine besi kene karo. Lah iya. Gawe apa-apa kae. Malah jajeng iki wis e. Heeh. Engko agine nek gak kerja ya rono. Oh. Agine anake umur kae. Iya, botole Pak Agus aja keri ngono gede. Lah kuwi ya gak ngerti nek prei to mi. Heeh. Lah kok gak ngerti to le aku. Anu kuwi kena bal. Yo lah. Lanjutnya di ora kono iki. Sing pecah ngono kan. Lah iya, dicantale ngono to. Ayo bukane kok. Wis prei ya. Karo duwi dijak batur duwi wek. Heeh. Jayeng. Nek kok jajan. Lah iya. Ya akar Pak. Putuku kan oleh pesenan terus. Heeh. Lah ngekekne amben TK PAUD kuwi lemari barangnya begitu kok. Lawan kantor desa.
sing nukang ana sing gawe omah lho. Ya iya ta. Sing bareng. Eko kerja iki. Eko iki jadi perumahane nek gaji mesti oleh proyek to. Iki nggarap nggone Mbok Pohe, anu nggone Pak Pohe. Yono arep bangun, arep gawe bangunan. Apa ndi? Priyono Putri to. Anake ra mulih. Ya arep lah tuku Pak Japar to. Oh, kae. Lagi Gandeng ya karo Mbok. iki anake mulih 2 minggu bar bodok. Balik dibakno kur Piye? hitungan karo adike kuwi lho. Heeh. Digekne gambar totalane entek piro anu piro. Heeh. Terus dhek balik prut belonjone belanja niko. Wis teko kok botone boto abang. Heeh. Gak boto putih. Wis teko 10.000 dhek. Nek sesuk ki jere teko nes 10. Kok kincang ngono kok Mas Pati. Foto abang. Gak ngeloke gak ngene gak. Lah dia senengan dhewe-dhewe kok. Iya. Dia senengan dhewe-dhewe mbok. Gak ngerti wong aku ya ora. Lah iya. Lah kok anu to kok. Heeh. Semane barang ra akeh. Lah terus jenenge bangun ki yo akeh. Pas are saiki popo kurang ki. Ada barang sing Kayak kurang. Heeh. Kurang. Apa kurang. Saiki udah cepat turah. Lah ya kuwi yo sinyangi ta. Ya jamiran nono sing anu nambare. Nonone sapa? Lah kuwi Nek anake turun dipasangi muni kurang. Heeh. Nek diitung dhisik ki gak lek. Ngono wis dikramik kali diitung. Kuwi Ya sapa saiki to lek. mau sitae omahe wis apik Iya. nambare karo Nek turu derek ketisuk ya. aku kaya ngono Saiki pirang dina pisan. Ala sak geleme aja lek. Ya iya. Aku tinggal tandur pur. Lah duwite, Mbak? Nggak jadi Ya kapleret. tak gresek-gresek. Jungkok Apa lagi arep lumbuh kok rene nek. Oh alah. Mbah sing endi? Mbah sing endi? Timbayan. Oke lah masih neng tiga Pira telu? Tak cepat lain enak ngomong pun kau bersumi terus tak goreng Wis 5, 10. Nah, seneng 10. Sembakomu gambak dol. tak tahu ada kisah. Nek kok di sawah bodho tuku kan. Sego gabake didol. Oh, Dhewe 45. Heeh. Tinggal 10. Iya. Kok karek 35. Arep garang. Mbok kon moto mah? Iki arep kanggo Berarti gak moto. ora. Iki maksudnya ngisi kono nek. Ya, iki ya. Ya tak potongan. Lah iya lah aku tak kopi Aku nek potong rono. Oh alah. Mbak. Ya saya 35 lah kalau wis 10. Lah kowe muni 35 kok ya teko ini. Lah iya maksudnya nek Dipotong sego sembale rono. Gak potongane dhewe-dhewe potongane. sing aku motong iki siki. Iya, Kowe iki jaluk. lho. Jaluk gak dipotong ya tak gendeng. Ngene iki lho, Wan. Pedhok wong ngene iki ya. Piye ta nek gak anak ya sepi. Badal sitok nambare. Kok lah aku nek nang omah karek Irman liwat ngulon ki tar gak kok ning emper kan. Ning omah yo menenge lho. Sak ngulon sange tan gak nang wong. Lah iya. Mas subuh lho nggo. Lah kok diwinek rong jam 7 jam 8 rong dingakne sik dono. Kadang lingu ning omah dhewe ra. Heeh. Nek mlayu nggone batun. Nek cacilik to kono. Heeh. Nek batun anu momonge pinter. Tandur terus dino. Wonge. Lah anake budale ra jam 8. Kerja ngene Pak Agus. Lintang. Aku siapa? Agus Ibril tak ini. Lintang. Nang kulon kuwi. Kerja apa, Mbak? Kantor ya ngurusi wesi-wesi antara dhek kuliah ya dia 4 tahun. Lintang anak Swardi lho. Heeh. Suwatine Mbak Jesi